pini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, poro sederek lan poro miyarsa. Samangke sampun dumugi titi wancinipun poro rawuh saged lelenggan kanthi sekeca. Sinambi mirsani saha midhangetaken lelangen dagelan Mataram ingkang katindakaken dening sederek Junaidi Saporo Kanca utawi grup lawak Junaidi CS. Junaidi ugi kondang dados dalang internasional. Monggo poros derek saking Ngayogyakarta kula aturi minggah dateng panggung. Nyuwun poro rawuh poro tamu sedoyo ingkang kula hormati, poro pini sepuh so poro pini silin panganten sekalian ingkang bahagia, ingkang nembe dandos wonten kamar mandi manten putri gelunganipun wonten pingking manten kakung mawi jasirah utawi iket busananipun ingkang kakung cemeng kastup ingkang putri mawi nyamping jari kangge nutupi manten kakung gandeng manten putri cinondro saking mandrowo kadya trek manten sampun lenggah dipun kepeti mawi sepatu bal poro rawuh sak sampunipun manten lenggah mila pembikaan pertama kula pasrahken yunyo sederek buang kalian sederek jambul wektal kula pasrahken menika poro rawuh menungsanipun. Kagungan rikmo. Tegesipun rikmo menika menapa? Rikmo menika tegesipun rambut. Rambut menika kangge tutup sirah. Mila rambut menika wonten nginggil piyambak sebab siji-siji panggenanipun benten-benten naminipun. Loh. Menika saminipun menapa kemawon menika? Alis, ide, brengos, jenggot lan sanes-sanesipun.
menika rambut. Lajeng rambut wonten tumamipun. Nah, rambut menika tegesipun sirah rumiyin. Oh, tutup sirah menika. Nah, sirah menika tutup sirah. Tegesipun sirah isine rah utawa getih nek ra percaya platroen. Kangge contoh panjenengan. Sirah no isine rah. Anjir. Rambut no tegesipun bayangake pengantin wong tuwa diwulang mring anak supaya sesuk anake tercapai apa sing dadi kain-kaine. Tegesipun cita-citane. Wah, dangu-dangu saged napa no? Kumbal, kumbal. Ngrambatake urip anak supaya ini penak uripe. Dados mbiyen menika wong urip ki calone do mrambat. Pating gremet. Menika rambut rambataning urip. Lingsa wonten koripun. Lah kuwi sing wis netes. Tegesipun jeneng menika? Lah ya nek wis netes nek dadi kor. Tegesipun kor? Kor iki dienggo ngukur. Kowe duwe hasil semene le ngecakke semene. Utamane campur wong sugih, campur wong sugih ora perlu muk, ora ketok melarate, campur wong melarat ora perlu ngumukke sugihe. Campur wong dhuwur ora ketok cendheke, campur wong cendhek ora ketok dhuwure, campur wong pinter ora ketok bodhone, campur wong bodoh ora ketok pintere. Campur wong edan. Ora ketok warase, campur wong waras malah ketok edane kowe. Oh, menika tegesipun kudu iso menyesuaikan, gitu. Upamane Junedi kagungan batuk. Batuk ngembato barang kang matuk, mikir barang sing bener dipikir rumah tanggane kita masuk ular-ular manten. Moto ngemot barang kang tumoto rumah tanggane ditoto sing apik. Irung utawa grono. Nah, grono ki segeri ana, nyeroto sing seger sing ra enak rasane. Menika tegesipun iya. Junedi kagungan janggut menika kangge resepsi. Lho, sebabipun para tamu mangke nek diteriajang manggut-manggut. Menika tegesipun janggut. Lajeng kacunipun menika ngastok kacun. Diangkat karo mecucu sakwise mangan terus dilap. Panjenengan mboten nate ngelap. Kula. Nggih. Lah kula mboten nate ngelap karang mboten caket ningkem e. Malah kacune kolu. Menika kacu. Junedi kagungan weteng. Weteng menika tegesipun simbolipun kesehatan. Ngruweto barang sing mateng aja mangan mentah gragas. Oh, dados yen mangan mentah menika gragas. Kenging menapa Mas Junedi kalau wingi dar kubis mentah rong piring? Menika rak lalap. Menika lalap ora popo. Sing kangge bak-bak weteng menawi katok, Mas. Tok menika anggenipun ngangkat sikile mboko sitok nek loro kabeh iso bedah mestake. Eh, mantene guyu. Lajeng sepatu. Sepatu telesepke ra iso metu nggo mlaku penak. Sepatu. Tepas. Tepas titip napas ditepasi iso ambegan. Benik saben-saben dinek-nek. Oh, malah nek ngonekke benik kecelik. Lho, sebabipun mlebu kok ning jaba. Oh, dileboke malah metu. Lah iya. Anu aku mbok benikmu dileboke malah ning jaba. Iki jenenge kualik. Kualik. Mas Junedi kagungan kuping niku. Kuping iki kaku jepiping gunane dienggo centelan kacamata. Oh, menika kuping kaku jepiping gunane dienggo centelan kacamata. Nek Mas Jambul menika nggo selempitan tegesan. Nek tukang kayu dienggo selempitan potelot. Dados ginanipun kathah sanget gitu. Para rawuh salajengipun kalian sinambi dahar ringan unjukan menika nglajengaken acara inggih menika acara ingkang badhe maringi ular-ular yunus sederek buang kalian sederek jambul. Ora. Apa, Bang? Kowe supaya ngopo? Awake dhewe iki supaya ngekeki ular-ular temanten lelorone. Iki aku apa kowe sing ngene ular-ular? Ya apike kowe wae to, Bang. Gandeng kowe iki sing tiba tuwa. Angine murih regenge. Ha iya. Awake dhewe iki ngejak pengacara wae. Ngejak pengacara? Lho, Mas Junaidi. Oh, Mas Junaidi. MA ya, Pak? Mrongose ajek.
Ngerti ora? Taran iki saka Fakultas Ekonomi, Bu, mrongo se ajek. Bojone ya duwe titel. Apa? SH. SH ki apa? Sedang hamil. Pancen kae jeneng iki ora ming Junedi MA. Apa? Ana sing ngarani Tuan Sinyo. Anak londo. Udu, tuan ki apa? Tuan ki untune gedawan. Aku padha karo mrongos ya kuwi. Iya, mula kuwi. Tuan Sinyo. Sinyone gusine menyonyo. Oh, iya. Werna-werna jenenge pancen oke. Oke, apa meneh? Mersi. Mersi ki apa? Pamer gusi. Ana sing ngundang Mas Giman. Apa kuwi? Gigi Mancung. Padha karo Gino. Lah Gino ki apa? Gigi Nongol. Pokoke mrongos ngono wae. Wis ngono wae. Wonge krungu ya ben. Iya toh. Mantene apik ya, Bang ya. Apik. Kowe mbien ya dikebuti ngono kae, Bang. Iya, wis, dikebuti padha wae. Wis saiki dundang wae Junedi. Yo, dundang wae yo. Mas Junedi. Monggo tumut ngrameaken. Mboten mawon. Lho, sebabipun menapa? Kula mboten saged omong. Kok mboten saged omong? Gusine menyonyo, Pak. Aja terus nesu karo kanca kira kena nesu. Mutung, Wang, kula menawa janipun ora njur kemajon nuntune. Kenging menapa mriyo? Singkat kemawon mboten saged mingkem. Inji. Murih regenge, murih regengipun menika panjenengan kula aturi tumut menghibur para rawuh sedaya. Lho sampun tumut. Tumut menika untune dimut. Tumut untune dimut. Sami tuwa nggih. Tuwa untune dawa. Ah menika kula supados ular-ular. Panjenengan menika pembikaanipun kok wonten riki. Sebabipun? Ha menika menapa? Semarang. Dados nek ha menika Semarang nggih. Nek B, B menika Jakarta. Nek Jakarta Semarang, B ha. Waduh, waduh iki. Lho, menika panjenengan supados ngrameaken. Waduh, Mas Jambul. Kenging menapa Mas Jambul? Sing waduh-waduh menika. Mas Buang menika wah, kula guwun sanget. Waduh. Lho, dos pundi? Kenging menapa? Menika ngidak kula. Tidak kok yo meneng wae to panjenengan menika. Ngidak kok ora krasa, Pak. Menika dos pundi? Kula supados ular-ular. Wonten ngersanipun temanten gitu. Menika menapa sampun kepareng kula wiwiti? Sak menika menawi panjenengan anggenipun ngular-ulari rombongan kemawon. Oh, tegesipun tiang tiga. Oh, nggih. Kula inggih badhe ngular-ulari panjenengan nyuwun preso supados wonten hubunganipun penganten sekalian. Oh, nek iki buta nek iki. Ingkang sae mawon sing rada alus dadi para rawuh ki seneng. Nggih, kados ingkang kagungan dalem kula wau. Panjenengan sak menika etok-etokipun nyuwun preso dhateng kula. Oh. Lajeng kula badhe ngular-ulari temanten. Nggih to? Nggih. Nah, sak menika pun wiwiti. Oh. Mas Junedi, kowe ngerti dhewe ya. Iji. Manten kabeh kuwi wis padha tresnane. Ngerti ta? Iya. Dadi wis ora ana sing padha nyalahke siji lan sijine. Lho, menika sinten ingkang to? Sopo? Iki sapa iki? Lho, ora ana sing teko kok kowe tenanangan. Sopo kae? Lho, sapa ora ana sing teko, Jun? Sopo iki tegese kae sing diladeke kae sop apa ngono. Oh, sope metu kan. Lajeng mantu menika? Mantu. Man menika teman. Tu menika turu dados madosaken teman turu putranipun. Menika cetanipun. Menika mantu mangkene. Si, mila kula nasihati panjenengan ingkang nuntun. Lajeng biasanipun yen dados temanten menika dipun lenggahaken wonten kursi menika wonten panganti menika wonten artosipun. Nah, panganti menika nek wis dadi bojone kudu di kanti nang dindi menapa panganti nganti nang menawi terjemanipun panjenengan rak mboten lho menapa pangan sing dianti-anti dados benten-benten to kersipun dados menika kula mangke nasihati manten panjenengan ngombyongi ngaten nggih oh nggih menawi kula nyun prisa rumin menawi nyun prisa panjenengan mesti dereng ngertos nggih menika ngengingi dekorasi menika menapa uji wonten tegesipun sedaya wonten namung mbok pilih ingkang damel dekorasi piyambak mboten ngertos artosipun. Inggih, nginggil piyambak wonten nanasipun. Nah, nanas menika antawisipun persatuan besan kalian besan sampun cocok menawi anakipun sami anakipun. Tegesipun nas talipati jaluk mati bengi. Menika tegesipun. Iya, menika njenengan namung ngawur. Inggih. Lajeng menika wonten salahipun. Nah, Bapak salah menika rak isinipun kentas to. Iya toh? Apa salah isine beton? Leres salak, tegesipun salak. Tegesipun salak meniko manten sekalian sampun ngasto kesehatan. Sebab salak menorak kulitipun kados tinggi, ojo nganti tempat tidur ono tinggi nih. Meniko salak, bersihan. Lajeng wortelipun meniko. Wortel menopo solanti, wortel.
Terus manten nek awor mesti etel. Etel menapa menen? Ayo, etel ngono to. Wonten janguripun. Ah, janur menika godhong kambil. Godhong kambil sing sinom. Menawi sepuh blarak. Tegesipun janur menapa? Janur menika jan wis mertandake nur menika cahya. Mula manten mesti ana cahyane sebab ana lampune. Lajeng wonten malih menapa? Janur digawe manuk-manukan. Nah, gitu. Manuk menika tegesipun manuk. Lho. Ana manuk no simbolipun sesuk bakal mabur bebarengan golek pangan bebarengan. Oh, menika tegesipun. Si. Wonten malih Pak Junedi. Wonten janur dipun entro-entro dipun damel blenduk. Menapa tegesipun menapa? Menika cita-citanipun manten. Dangu-dangu mesti mesti ayuh blenduk menika wae. Lajeng wonten jambunipun. Jambu sak sampunipun dados manten sak jam-jame bakal arep diundang ibu. Menika jambu. Oh, sing lajeng menika. Menapa? Menika dekorasinipun nggih. Rupinipun ijem, ijem. Iki tegesipun ijo. Ya iki jodhoku. Suguhanipun roti, ro menika loro tiki menati atine wong loro wis dadi siji. Menika roti. Mula sugane karo lemper dialem wong wis memper. Wedangipun, wedang ngawi kadang tesing ngumpulake sedulur. Gelasipun. Gelas iki nek tugel ra kena dilas. Mas Juredi dados manten dipun lenggahaken kursi mboten. Kula cara kina. Inggih, kula namung dipun silakaken. Menika isi sanget menika. Tegese men lenggah sila ngaten. Oh, lenggah sila. Silakan bubar. Penen badhe ngendika kalian manten. Kalian mantenipun. Mangke kirang dong manten sepados dong panjenengan nyun preso dhateng kula. Oh, nggih. Kula. Oh, tak kira omah, Pak, ngono. Mboten. Oh, dalem iki kula. Nggih. Aku arep takon karo kowe, anak Mas. Nggih. Kowe duwe bojo. Nggih. Kowe seneng tenan karo bojomu. Oh, estu, Pak. Sing tok senengi nggo napa? Nggih. Pertama menika wanitanipun. Oh, dadi wedoke ta? Nggih. Ajeng kaping kalihipun kepandhianipun. Pinter ngapa bojomu kuwi? Ah, terutama kalau rumah tangga menian nggih anu. Pinter masak. Oh, asune ora iso masak jek ora seneng. Oh, mboten. Piye? Ah, terutama menika pinter masak menika upaminipun. Heeh. Kados lomba masak ibu-ibu. Nah, menika engko sik kuwi tak genahke. Ibu-ibu kok dimasaki piye? Mboten. Para ibu-ibu, umpama masak ibu-ibu mengadakan perlombaan memasak. Tapi sing cetha, masak ya? Sing enak dipangan. Nggih. Lho ana lho anu masak aspal kae kowe doyan po? Malah pritik. Lah ngono. Kados dene ngaten. Heeh, piye? Menika
juara lomba masak. Wah, dia kanca istri menika juara. Oh, nomor piro? Nomor setunggal. Saking wingking. Oh, mboten. Entuk apa? Anduk. Entuk menapa? Ya hadiah. Terus juara masak. Juara masak. Nggih. Menika menapa masak saking mentah menapa namung ngenget? Ah, mboten. Masakipun anggenipun masak menika eca tur ngirit angka sih. Oh, contohnya apa kuwi? Contohnya pun. Napa rak ngoten. Contohnya pun masak acar. Oh. Masak acar timun. Acar no dimasak. Lah menya badhe ndamel acar saking timun dipun acarani dipun acar kata mawon mboten mawi acar. Dipun damel acar. Dipun damel acar. Acaranipun ibu-ibu sanesipun mboten kados kanca istri. Menika caranipun piye? Acaranipun menawi ibu-ibu nu ndadak dipun nonceki, ndadak dipun irisi, ndadak mawi cokak, yen Bulastri, menawi Bulastri cukup timun dipun kempit. Mantane lucu, mantane lucu. Lajeng sanesipun masak acar, menika menapa? Lajeng sanesipun menika lomba masak soto. Sanes-sanesipun tokolanipun sak kilo ning naik kanca istri cekap kali lho dadi sak kuali iki tokolane mung loro iki ndak kepi menawa dipun cidok kados pundi lho ah nggih kados anu niku nguber ulama ten Blumbang niku ya pokoke hubungan karo Irus nggih menika ta dados sampun saged menapa kemawon nggih ta menika kula kepengin mirengaken panjenengan omong-omongan kalian bojo panjenengan. Oh, ngaten. Ning wonten riki mawon, ta wonten nglebet kamar. Oh, ya. Dados Dek Lastri. Nggih, kados pundi, Mas Dian? Menika lho, piye? Menika sumukipun mboten kanten-kantenan. Lagi dimanten kene. Kaya ene sumuk. Kalih bojone niku rak ya ora basa. Oh iya, Dek. Kowe wis tau ora wae iki manten didis. Mergo ketemane. Iket me kok gatelnya kalau ini ki, jurur aku kuis lerah betah. Neng kulana tak sawangkit mau jadi penjani ki saru lu nek mantan mengkukur kukur, bay. Nah, kue tak akan kukur ke ya mau. Bok ya diampet lu. Diampet wow. Nanti kaya kebelot. Kue ngampet ki ket mau. Kulo ya mbak menikah ya ket mau ki rasa aku ki sumuk. Neng wong sare neng mantan aja ini kudune anteng. Jadi orang yang usil wae ngaten menika. Yuk ngapa ta nek usil wae. Tali gajine ngetek wis manten lanang. Samula ngaten ki mawon nek mantene kakung nang sumo goleke kitiran motor mebur. Lajeng kangge menapa? Lho ngebutina ta kontal kabeh. Panjana jane ya tresno saestu tekanan kula. Wah jelas to. Wah jelas. Kan tanda tangan. Jelas iki tegese dijejeli gelas. Mula mantane mucu-mucu. Lah ya ben kene to. Lho mboten sakmene kaya modele iki sik makke ngendikane tresno ning nyatanipun nyok njur ora tresno. Mula kula rak njuk rada deg-degan to. Lho ya ora aku iki le saking tresnane iki jane iki mung ngarep-arep tamu-tamu niki ben gek ndang bare. Padhe badhe mulo. Anu. Ayo arep wis piye. Dadi ngaso. Hae mambune jujur. Nek war ngomong iki ya mburiku iki piye. Ha iki ngene aku. Wis sampeyan kono sing sabar. Kok iki ndek sapa saiki ndek sapa? Manten mboten saged susu. Mantene kae ngemut apa ta. Lho ning angel lho Mas Dadi. Padahal si mah ingkang kados si mah kula menika. Toko mboten wonten kang mandi. Kulite ireng sajak biru. Mbah sing ngoleke duwit ngono kuwi. Angel lho, panjenengan iki ora perlu duka. Nek nesu mantene lanang apik raine nglumpuk. Meniki ndek pripun iki kula pengacarane pripun? Lagi saiki ngene wae. Saiki ngene wae. Wis. Dos pundi Mas Dadi? Iki hiburan selanjutnya tak serahke wong telu kuwi. Nggih. Acara seninya. Thank you.
Kang Minulyo menika wau omong-omongan manten kekalih. Kang sampun jelas ngajeng-ajeng bibaripun. Pramila acara salajengipun yena kesenian kangge mangayu bagya pengantin sekalian. Pimpinan sederek buang. Wekdal kula sumanggaaken. Pur rawuh. Lho. Kaya buta. Badhe kita segaken jenengku drama ketoprak. Ingkang dipun sesepuhi dening sederek Junaidi. Sutradara dening sederek Junaidi. Adipati kini ten Junaidi. Patih Dandang Suwiring Junaidi. Munyuk Edan buang. Bareng Munyuk Edan ke aku. Pramila badhe kita wiwiti drama ketoprak setunggal babak. Carios Adipati Kiniten Balilo. Nun. Lho Kanjeng. Kinitene sapa? Kowe Sekat Ster. Adipati Patih. Patih. Temenggung. Mas Jambul Metenggung. Temenggung. Temenggung. Nganggo nembang ora? Nganggo. Kakang Pate Junaidi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Piyen sepuh panjenengan? Dimas Pate Junaidi. Nyambi sinden kepareng. Iye. Ora apa-apa, ora apa-apa. Celanget jeling. Wah, kita oleh ndeledek banget, Mang. Lho. Sing angel nggon kono kuwi, rang ketangga runtuh kowe. Suwana muneng ngarsane wang. Imon tiresires mesti dadi cilik-cilik. Ora ana sinden kok persaja banget. Tarane dikempet neng. Kepiye to pawartane ilah. Wah, dikendal pancen mak gedabul. Angkir coba lho, kita nyonyor banget ini kan. Maturo Kakang Patih. Mangke lho. Ora kena semua iya jun. Patih kok wangkal banget. Sowana kula anggera ayo salah bener ke Pate? Bener ke Pate? Sowana kula wonten ing arsa contoh Pate kuwi nganggo banyak ibarat. Keplak binteng cai kroso penak meneng wae. Loh, kuwi apa teh? Apa kuwi nunggang mantan lebur? Teruske. Sedaya sampun mangan. Kabeh wis dodar. Iki jare sak wis dodar, iki ra unggung. Gotong royong nyambut gawe sing rukun. Sembah bekti muki kon. Kok jeneng melotok banget. Suara iki iso ngesot. Minero ge banget eneng-eneng wis numpang turung keneng. Kuwi apa wae nang sepur kepleset. Numpang nang turung keneng. Mbah kula wonten ngar. Kuwi gonge ta. Kakang Patih dobleh kencana. Lho. Kakang Patih Dandang Suwiring. Wonten dawuh timbalanipun Kanjeng Adipati nimbali ingkang abdi kawula. Wis suwe pisuwanmu Kakang Patih. Lho. Oh, Patih pancen kupinge budhek. Wis suwe pisuwanmu Patih. Saderengipun Kanjeng Adipati lenggah kula sampun suwan. Dadi wis suwe. Iki Patih lancang kowe ya. Ora ngono kuwi, Wang. Patih iki mesti dikek ratu keri kok njuk dilancangke. Benjing badhe kula kasep-kasepaken. Ora dadi ngopo malah dadake senenge ngatiku, Pak. Iya. Kepiye kabare kadipaten pemrungusan kini, he? Masih. Lho, kok jare mejen kowe? Ih, sedaya saejek saego kapting ngembah ndawuhipun panjenenganipun Kanjeng Adipati. Oh, no.
sing ngemban sapa? Akik. Ya. Dadi kabeh wis ora nguci wani. Upama aku nitip preso kananing kadipaten kene, menawi panjenengan wil Kanjeng Adipati badhe niti langkung prayogi pun pirsani mawi keker. Ya ya ya, apik usulmu Pati. Namung kepareng matur Kanjeng Adipati. Piye piye? Nyatanipun kemajenganipun para petani sakmiko sami mundur sedaya. Loh, nek iso aja digawe maju kabeh ya. Menika mundur ingkang nandur pari. Apa? Saiki iki wis maju kabeh ora ana saiki wong nandur pari kuwi do mundur. Mundur. Kemajuan iki wis ana. Nek mandur pari iki ya mundur nate rusak kabeh. Oh ya kepidak-pidak. Ya ya. Bocah Temenggung. Oh semanten kok bocah. Kaya ngenteke kempongan. Temenggung paring dawuh njeneng Adipati. Piye kabare bocah Temenggung? Kados pundi njeneng Adipati? Lho, kepiye kabare katemunggungan wektu sedaya nayakan ing praja medhek ing para kawula sampun sayek saka kapti ingkang wonten griya inggih sampun menawi jawah mboten kejawahan. Lho, nek nang jaba kuwi sami kepanasan. Iya, iya. Matur Adipati. Piye-piye iki apa neh iki? Ngalun-alun trocoh sedaya. Lho. Sekarang kan ana payone lelampah kawur wae. Kuwi ngandhake trocoh kabeh. Kuwi kok turun nang alun-alun. Dadi katemunggungan ya wis apik kabeh. Sampun. Arep nembang kram. Oh iya, ora apa-apa. Diteruske. Lariku lunggamu ka mana. Suaraku piye? Lah kakangku. Lho, kowe rak kakangku ta? Lah kakangku tekaku padharan. Iki supaya ngrumat jaran. Omongmu kuwi ora kena tinampa umum. Sebabe piye? Awak
awake dhewe iki jenenge mengkowe tok. Api e piye? Awakku karo awakmu. Awake wong loro iki nang kene. Oh. Awake iki dadake siji apa? Ora. Ya. Saiki ngene, Rumat jaran. Ngarit. Loh, golek suket iki sing apik iki suket sing kaya ngopo? Coba tak takon. Grinting. Ning Dukalonjono. Suket kuwi saka tembung akrab. Sebabe piye? Kesusu le ngruket. Era. Kuwi ngruket sapa? Apa jarane wis diruket nek ya dipengkal? Enak. Piye? Ayo, mulane kuwi ngerti. Apa to kok duneke jaran? Nek bab kuwi wis peri. Jaran. Jaran ki yo. Kuwi sakjane ngene tegese. Nek dojo mesti separan-paran. Kuwi jaran. Nek turangga. Nah, turangga kuwi jaran sing nang gedhokan. Iya. Angger metu mesti direnggo-renggo, kuwi turangga. Nek kuda. Kuda jaran sing ora oleh metu saka gedhokan. Mula dijenengi kuda. Kuda ya. Arep mlaku ora sida. Ngerti ra? Kuda. Oh, padha karo kukem. Apa kuwi? Hah? Kukem iki apa? Lek mlaku ndekem. Kuda lek arep mlaku ora sida, njur belo. Belo ya apa? Belo kira anak jaran. Ning ana tegese liyo. Apa? Lambene gedabel mripate mlulu. Kuwi belo. Malah ngece aku nek kowe ngono kuwi. Sing gedabel ki aku e. Ora apa-apa, kuwi tegese jarwa dosa. Heeh. Nek ngono kewan ki ana tegese kabeh. Kabeh ana. Pitik. Pitik ya ana tegese. Ora. Loh, ayo kena wae. Loh pancen kewan ki werna-werna. Ayo. Ana kewan sing metu terus tuwa. Apa? Orang nganggo nom. Apa? Ono. Apa? Ular jaran. Ono apa ular belu? Ono. Ular jaran. Oh, metu terus tuwa. Metu cilik-cilik ya ono. Apa? Ular kirik. Lah iya, pinter. Ora ono ya rasu ya. Lho, ono. Ono kewan iki. Apa? Ning saka laut. Kuwi durung kecekel kewane wis kecekel. Sebabe piye? Kepiting. Sing meeting sapa ku? Wong kewan kok kepiting ya, lu kecekel kuwi mongko. Nek kewan ki werna-werna. Ono kewan sing mlakune atret. Ngopo? Undur-undur. Ape, ape. Mundur terus. Ono kewan sing ra iso mati. Apa? Uget-uget. Kok ora iso mati piye? Lah apa mati kok uget-uget. Ya. Mati ya mung uget ngono. Ya. Tadi kewan ki werna-werna nek ngono. Ono kewan lanang kabeh. Apa? Lele. Jenek wedok yuyu. Wedok ya werna-werna lho. Ono kewan ning kewan. Ayo saiki kewan coba. Kewan apa? Luwe-luwe perangane awak. Napa? Wis tau weruh perangane awak sing wis muni pindho. Lho, ono ta? Ono. Apa? Enggak sirahmu kuwi. Endi? Muni pindho. Apa? Unyeng-unyeng. Endi? Cedake kuwi apa? Embun-embun. Ana kuwi apa? Ngisare meneh. Apa? Hati-hati. Ana ne. Apa? Ula. Oh, medun. Oke. Anggon tanganmu. Apa? Epek-epek. Cedake kuwi apa? Ugel-ugel. Lah, nek mung ngono wae apa kaya kowe iki. Ana ne. Apa? Dada. Dada kuwi ra. Ya muni pindah kena dada karo dada ngono kok. Ana kaya ngono oke. Apa? Sikut-sikut. Ora umum. Ya ben. Apa isi ana meneh? Ngopo? Kuku. Lah. Apa? Awan. Pipi. Ana kok apa, Bon? Sing muni pindho ki ning tegese ngene. Ana neh siji neh. Melek. Melek ya apa? Ya muni pindho kuwi neh aku. Kuwi perangane ngawa. Iya, iki karang pindho kuwi. Iya, sing muni pisan ya ana. Apa? Ndha? Apa? Perangane awak kono. Wah, nek muni pisan ya ora ana. Ono. Ono. Apa? Peh. Loh. Iya. Iya, ono ra? Ono meneh anjeronmu cangkem kuwi. Loh, apa? Bam. Iki ono siji neh ning aku ra wani aku. Apa? Wis rasah wae. Lho, perangane awak kuwi ono lho sing saka luar negeri. Endi? Angin. Apa? Angin Beirut. Saka luar negeri kuwi. Lah kuwi awak dhek iki seneng-seneng. Mbok saiki seneng-seneng. Thank you.
rawuh kami rengaken tamu saking Surabaya rombongan Yodruk Surabaya kadi ndak akan tiga trio Junaidi Buang Jambul. Neng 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 ke pasar baru pasar baru beli ketela paling enak pengantin baru masuk kamar buka jendela apa ini? Melaku ngelor ke peto uler katokmu kombor ngesak lemper harap nikot kok kleru dengkul katokmu ciut lemper imbrenjul lemper sengen dia juga asing tak sak coba mbel kue tuku pecah seringgit bayar imbora banget. Ora bayar ini ya ambyar. Apa terus ringgit ki piye? Imbuh tahu. Telu cacahe tung tang blang numpak skuter nyaut pacare mbasan medun aduh kleru babune. Kuwi jam piro? Tung tang tung tang. Pite cilik aja dikurung gak bener ucul nek ora dikurung ucul nembang lagi mau ora terasa beling ucul ning jundel pite cilik aja dikurung nek dikurung lambene ketok gandul banget nek dikurung ketangga runtuh rusak wulune cepetan ngebel anak ya judek yang lembaga apa udah nabab ya isi cilek aja ditembung yen ditembung luwong ibu ne iki mau lo druk pengkadeng mangklong neng kali sing klambi kuning manglung neng kali apa wih mancing? Kembang pacar kembang jelawut pasare bubar kerene gelut pintu tenang jelawut iwak banteng temum pang dingkle tiris-tiris digoreng enak oh ya coba lagi naik sampo iwak bandeng temumpang dingklek tuas tak pandeng jebul-jebul mbok cilik uci-uci apa kukul penyakit kabah dudu kebong apa nek june di lambene gandul tadi ya rumang sani laku ngalor menggok ngidul atret oh mengundur kalau enggak gitu ya ya iki mau Lodruk Surabaya nek penyanyi Surabaya ditokke piye lho mantan iki tamune akeh saka Jawa Barat ya ono iya priangan siarke para rawuh ingkang mulya tamu saking priangan badhe kita sagaken wonten ngarsa panjenengan menika ingkang dipun tindakaken dening sederek Junaidi para rawuh sadayana lamun ayak kesalahan anak abdi nyuwun pangapunten yang segede-gede nak pokoknya dewa ini senengane mana kok mana kadi kadi ya leh sepisanan loro untu kadi ya mbol oh kadiok ki rene mbok oh kadiok ki rene ta nek digiok didiok heeh nang kene nek digiok ki celiwe salik didiok linggo nang kene kadiok mbok abdi padhe menyanyi nyanyi
Kadie embul bade menyanyi ama buang musik nak. Awak dhewe musik. Dadi musik iki nganggo nak musik nak. Pokoke Bandung nganggo nak iki Bandung ngono wae. Kuning ayak piti kuning ayak piti kuning nak tok dung kok padha mau kuwi mirip piti kuning ayak piti kuning ujang ujang iki kuwi maha maha lintrik ayak maha lintrik bocah cilik nuntun kire terus ke kire plontang lamun ayak kire plontang lamun ayak kire plontang masuk rumah di kerujuk wedang wedang bubuk wedang bubuk kemriuk gulane remuk remuk pisan lamun remuk pisan sing remuk ke sindara tuan tuan Junaidi tuan Junaidi lenggah kursi yang didahar roti roti gandos roti gandos coba empuk jeru atos atos banget atos banget lenyokot nganti kemringet keringet buntet keringet buntet ayah keringet buntet tidak diobati gatel banget tong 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 pun tak silat berani sob apa ini welah si monyet bantu si lupa walah ciut wah iki lupa lagi mantannya seneng banget malah njuk jiwit-jiwitan ya piye piye saiki mantan penganten sekalian hiburane wis wah ya ta hiburane wis saiki mujeke penganten sekalian ya ta oh lengko sik jun apa kae sing do resepsi kae amonge tamu kok nganggo beskap terus nganggo keris wah iya karang kerise nang mburi kok. Ora apa-apa. Kok ngerti mah tegese keris nang mburi kae? Keris ki ana tegese dhewe. Tegese apa, Jon? Garane mlungker ning ra kena nggo ngiris. Kuwi keris. Iya, ku malah tekon kuwi. Saiki iki manten iki lak wis seneng banget bahagia. Supaya awake dhewe mujekake. Bahagiane pengantin sekalian, kowe saka aku saka kene manten ngadeg ning kono. Ayo padha ula. Oh, ula apa? Weling. Tegese oh, pesen ngandani, ngandani. Yo, pengantin sekalian. Panjenengan kedah tanggel jawab kados kula. Manten kakung. Contone. Kala wingi bojo kula wangsul blanja dipun godho tiyang wonten griya. Lapor kados kula ngaten, Mas Jun, apa Dik? Kula wau dipun godho tiyang wonten mergi cancuk Baliwanda. Endi sing godho? Mesu ta. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Terus petokke. Tak petokke. Dituduhke saka kadohan wonge gagah gedhe dhuwur bojoku tak kandhani, sesuk rasah metu kono wae. Tanggung jawabnya ganti aku ya wedi demi perdamaian ya. Mantan putri semanten ugi kados pundi Mas Junaidi ya iya kula namung weling sekedhik kados pundi menawi kisah kedah ninggalaken griya nah iso digawanen menawa dadi kaya keyang ya lho Mas yen kula mirengaken kula stane arep mari prisapa lha kuwi lho Anta mbul ngerti dhewe. Temanten. Nah, temanten sugeng bahagia pengantin sekalian, kaken-kaken, ninen-ninen, saged kados mini lan mi goreng. Terus papan, lan mintuno gandeng renteng-renteng nggih. Keluarga penak, suk kepengin mangan opo-opo wis duwe dhewe. Nah, contone kaya Mas Junaidi. Wis duwe gandum, kepengin mangan roti, ngroti dhewe. Pengin mangan tempe, duwe dele nempe dhewe. Kuwi kepengin mangan dog. Heeh. Ini pitik kok ngu bebek. Nek wis kagungan putra, nek wis putrane nganti telu, nek kula suwun kanthi sanget kalian temanten kekalih kedah kabi. Nggih, yen sampun tiga putranipun ampun kados Mas Junaidi gangsal. Nika kedah kabi nggih temanten kekalih. Dipajeng panjenengan tiyang Jawi dipun namekaken Jawi. Ngaten. Boten langkung kula ngaturaken sembah. Tekap manten nggih manten para rawuh tekap manten kula turi kitro Magelang kalian pengantin sekalian. Salaman.
Miyake Explorer Channel.